sodo ala geri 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 sodo sodo ora maido Bangsa Muda Wiratomo. yo Ho aho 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 ya ya tempat menari kian kemari jalan lenggang aduh langkah gayanya menurut suara irama gambar bersukaria kelak tertawa semua orang karena hati tertarik gerak-gerik situ kak kendang
hoi hoi ya empat penari kian menari jalan melenggang aduh langkah gayanya menurut suara irama gambang sambil bernyanyi jongkok berdiri kaki melintang aduh sungguh jenaka waktu mereka dari berdendang bersukaria gelak tertawa semua orang karena hati tertarik gerak-gerik situ kak kendang penari membikin hati menjadi senang aduh itulah dia malam gembira teman semarang oh ya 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 yo la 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 tul tul i ha i ha i Jos se Allah Allah oh se Allah Allah oh se kalau kae jatilane Allah Allah oh se Allah Allah oh se beksa muda wiratama aye ha tuh apa aku iki kasmaran oi ora doyan mangan apa meneh dolan pengen ku ketemu dirimu seorang duh wong ayu tanpa nono rasa tresnoku apa pancen ngono hatimu muas wah yen ono ra beda rasaning
senane duduk sampai nono rasa kangenku. kasmaran Agawe ati tatapan kasmaran oleh kaya wong edan. kasmaran Luka jejer madya matenan. moga-moga iki dadi kasunyatan oi titik titik Oh ya, titik oh ya, titik oh ya, titik oh ya. oi Ya, apa aku iki kasmaran oi ora doyan mangan apa meneh dolan pengen ku ketemu dirimu seorang duh wong ayu tambah nono rasa tresnoku apa pancen ngono hatimu mas. Yen ono beda rasane hatiku. Saben dina aku kelingan dirimu duduk nafas tambah nono rasa kangenku. kasmaran Agawe ati tatapan kasmaran oleh kaya wong edan. kasmaran Luka jejer kadya matenan. muga-muga iso dadi kasunyatan Moga-moga iso dadi kasunyatan Eh, oh ya eh, oh iya eh. oh iya Jos, nyoh yo ayo yo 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 se ya. la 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 Ayo. se Nyok, ini manggu mbak deh. iya se Gosa, eh gosa, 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 ya gosa. yo alat yuk so Yo, anyong anyong. ya Oh ya. yuk Oh ah. oh ya Gosa. Yo,
Yo mas. Hosa hosa hosa. Ho ah ho ah ha Ho ah ho ah. Ho ya. Ho oh. Ho ya. Kene. Tekno. Iya. Ayo iya ayo. Apa ya mas? Wedhus gembel kalungan dadu golek tali oleh kawan tempel pang kok ora wani nembung jroning ati salah ora kuat. Abang meneh ora luntura wong sing ijo bocah meneh ora luyura ora duwe bojo ora menyang Solo membeli baju buka laci ana kadale yen duwe bojo aja ayu-ayu ditinggal jatil gawa kancane. Menyang Solo payunge ilang tuku srabi satali telu ala apa iya dadi raga piye aku ora sumana tenane besok lagi carinya baru lure mulane sawo mulane sapa nadyan cilik butute dawa lirik karo sing duwe bojo rawani aku ora terus rawani ayo yo nyos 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 arep gedek tak udunake supaya gelem arep tak dukunke hose hore ala hose hore aja dikurung ora yen dikurung rusak hulune isih cilik aja ditembung ora luwih becik piye karo babone hose hore tak hose hore udan deres kok durung ngombe ombe nono banyu segara nyong pantes dik tak melu duwe tak anteni yen kowe selo aduh sayang 1000 sayang lurik-lurik ulane sawa aja cilik buntute dawa numpak
tengah Simbah binga-binga seno pamantuk sekolah Simbah bareng sore srengenge wis ketok Simbah bengak-bengok weruh Mbak Linda nganggo katok nganggo ketok kapal layar negeri Cina kapal layar negeri Cina saya berlayar ke Kulon Progo onga-onga bulan dadari onga-onga bulan dadari lintang-lintang pinggir segara saya wis teko gelarno kloso klosone berdah tambalen dada jatahe mambu pakakno asu asune mati guang sekali Om Gatot Om Gatot selamat datang Om Gatot monggo pinarak riki Om saestu monggo Om supratene sitaci ngececi saya suwe saya pantar peplayune sitaci bakat teter sing pore pantar playune ya supratene sitaci ngececi saya suwe saya pantar peplayune sitaci bakat teter sing pore pantar playune Yuk. Tuh. Oh. Iyo. Tuh. Yuk. Hai. Ayo. Ayo. Vivo. Yuk. Yuk. Ayo. Woi. Ayo.
ya. Ayo yo. Yuk. Ya. Iya. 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 Gripek ke. Ah, ngemangi ngono wae. Iya, ya. Yo. Ya. Ayo Mas Sigit. Gulungkan. Iya. Hari ini dia Balinda. Yoy. Sandia. Yo. Iya. Ayo. Iya. Alon. Iya. Ayo. Bos cuma wis bala ing sengkolo. Dosen yai. Dosen yai angkra ketat no sesaji. Terus rono. Rata kenira asam tamaja. Sama minta. Minta nugroho saking yang widi. Inapulno keniro darbe pandoko. Tantuwa berkata suci yuwono. Kabece katite ang Allah bakal ketara. Sesampi rahayu wiratama tetep jaya. Tolak bala ing sengkolo. Dosan kiai anggra keto sesaji. Kanggo srana kenira asung pamuja. Ama minta nugroho saking yang widi. Bulno kenira darbe pandangka. Tantuwa
berkah sugiwana ang becik ketitik ang Allah bakal ketara sesambi rahayu wiratama tetep jaya. Ya, wis dadi kabeh, Dek. Sudah jadi semua? Burung ya? Panggilkan itu bakul. Oh, panggilkan bakul yang Iya, mana? ditebaske. Oh, danane wis dadi kok. Oh iya, Ya. Kak Linda. Dalem. Niki kerawan senior. Oh, mbok kan gabung maju Nah, iya karepku yang ngono. Suhu? Suhu. Monggo suhu. Monggo Om Gatot mriki. Aturan. Heeh. Sak-sak lagu kok ngasih rampung ya oleh. Heeh. Ngancani kan. Ayo Om Jarot. Om Jarot. Om Gatot. Oh. Jenenge abang lho kowe. Soalnya kangen aku. Karo sapa? Monggo Om. Monggo Nah, Om. Niki kok mangke malu. nek kangen mboten dipinangkani mangke mboten kondur niki lho. Tak resi wis nggone ndang-ndang. Lah rak ngono. Ambek ya dadi support ngono, support. Ndang klintang, ndang klintang. Don. Awas. Oh iya, tenang. Ayo. Kenapa niki Pak Gatot lagune? Lah. Niki mangke Mbak Ayo Linda. Om. Sembarang. Duit kali kula ayo Om. Nah, rak ngono ceklimek anggere ceklimek rak yo. Wis. Iki mang gawan sound system kok iki. Oh ya ora apa-apa kene Om bergabung bersama. Ayo. Kasih lagu apa Om? Es kok sik kayak menyangka kan atau udut kan. Iki wong penyanyi ning udut tak bungkus kok. Ya, satu pakai. Iya manut Dik. Lagune sing aku iso wong ngene saiki iki sing enom-enom iki ora patek aku. Ora mampu nututi koyo sampean barang wis ora mampu. Sakit rindu kok. Oh ya, dikasih sakit rindu. Apa wis manut sing gampang ya. Wes. Satu pakai terang bae. Satu pakai terang. Wis pun mriki mawon mboten wong ngadeg aku biasa ngadeg. Ora ngadeg ke jamone kaya itu. Heeh. Terus subuh. Wis payah. Nggih, monggo. Wis sing ayem lho Mas. Ayo Cok. Iya, asik ya toh. Bangsa muda Wiratama. Enak iki lho. Aye. Ayo, do. Becik lara utuh daripada sakit jindu mengawak marah kelemu. Ora ditokelu kan ta. Ora kawo ta. Yen bengi ra bisa turu yen awan rada yen mangan amarga tansah kelingan. Betul kowe betul kandamu cahayu aja goyang guyu ora liya mung sliramu rino wengi jati intanku wani sumpah apa njalukmu cahayu aja mesem guyu. Duwe anak ra duwe bojo. Ay, silapa gitu. Anak lali petong, tong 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 tong. Rasane wong lagi gandrung pengen bacot apa pilih murah. Yen murung trimo tak wuyung. Aku gak mau. Ayo,
sabar mesti kelakon. Waduh bapak lah aduh Ya hoi urung kilo entek no paling pitulung ikan tutut mlebu ning karung kebacut alias sekadung ngenteki sawah ngenteki warung ayo iki lo entek no kenyang cuma sih mas keri sago ala keri sago ala keri ora kuat ya dan iki luwe becik lara utuh daripada sirahe elu sakit cinta sakit rindu yen bengi rapi soturu yen awan rada yen mangan amarga tansah kelingan betul kowe betul kandamu cahayu aja uyanku ora liya mung sliramu rino wangi katimpenku kuwani sumpah apa njalukmu cahayu tunggunya guyu duwe anak ra duwe bojo lali anak lali petung atang kintung intang kintung rasane wong lagi gandrung pilih becut apa pilih urung yen murung tak trimo gantung dik hae apa ya tenan arep gantung iya ngene-ngene kerkotan ora mau boleh ganti ndak ya ngono berarti penak gantung bareng penak gantung rembug nek ngono kene ayo nduk saiki ngono kesuwen ndak ane selak konangan waduh mesti biasane ngono kuwi iya aku tak kesuwen to lek konangan oh sing tantangan ngono kuwi ya ndak mengko kebiasaan nggih malari apa rindu sedina kaya sawindu awak parek ki guru numpak do karo mlaku ning ulan wong sabar malah kejeran wong sabar malah kejeran aduh bapak lah aduh piyo anakmu kaya wong gemblung kapan buka paring pitung iwak cucut lembu ning karung kebacut alias sekadung ngentekne sawah ngentekne warung yo tarik mas yo
niro kang para prajurit lamun bisa anulodo jarane tutute mah aduh inguni ceritane andelira sang prabu sasra bahu ing mae papi aran pati swanda lelabuhan ara kang kinalung triprakara iyo guna kaya burune kang tenan topi anuhon nitra tomo ayo mas ayo turun mas yo ayo bela iso witan paling ngitan sekidul paling ngidul ngelor paling ngalor yo ya oh setan ora doyan demit ora duit ali Gusti Eka Maha Suci paring pangapura ring para manungsa urip padha eling lan waspada Gusti sembah kula sedaya Gusti kula luntura wenterane
kaya yen luntur tresnane tekane hatine kaya bangsa sire dhewe nganti bisa hanglunturke tresno tambah sejati Aurelia mau awake iyo yo iya yo kondur ayo yo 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 selamat yo iya kondur tarik yo yay yo salawat yo sembuh
Ayah, ku kirimkan doa, semoga engkau tenang di alam surga. Ayah, kan ku ingat selalu pengorbanan yang telah engkau berikan. Ayah, terlalu cepat kau pergi, meninggalkan aku sendiri. Oh, ayah, tak bisa aku ingkari, tanpa engkau hidupku terasa sunyi. Ayah, dengarkanlah Dan teringat saat kepergianmu, ku taburi bunga mawar untukmu. dan berdoa untuk melepaskanmu. Ayah, berlinang air mataku. Ayah, Berlinang air mataku. Kata kiri, mripate milang-miling, eseme nuciwan, gawe sesam kamulan. Busana nira sutra manca warna, lelangan beksanongke matise suleso. Akeh kreasine beksa muda wiratama iku kang dadi arang. Asik. Ayo Udah lagi. tarik yo. Ya, dek sikit. Pulang. Ayo pulang ya. Gendong. Sembuh. Asole, asole, Man. asole, asole, Man. asole, asole, Man. asole, asole, Man. asole, asole. Hoi. Yo. Yo. Ya. Yo. Ya. Sembuh. Tarik yo.
Istirahat dulu guys, mau pulang udah jam 5. Lera lere. Ganti gawe